Dun. Mundur, mundur. Wow. Terus. Terus dikek, guri. Oh, terus. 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 Aduh, terus. Wis diangkat iku, kuat iku. Damet dong sadik. Dun. Memang jalan dhuwur terus. Hahaha. Mas lu. Mikir kecepet kok sampean. Wah. Bisa kanggo suwe iku. Surung. Rolo. Ngetakan kabeh wae nang ngono ngetakan kabeh. Ah, oke. Terus. Geduk yo ngelep, Cah. Iya, tenan nek. Oh, ora kuat kang iki, tenan. Kayak cilik, wong 12 mendel ya. Ngabut kaya iki. Ayo. Terus mundur saya dek. Geser mundur. Yo. Oi, pancal lagi. Ayo mari. Ayo Kang Nar. Oh, Ciro lo. Oh, Ciro lo. Saiki. Maju le. Sing gede sih, ora kuat ya. Oh, montol ya. Muni bedate, malah bedat muni. Yo iya. Kang ni sing muni. Bedate muni oleh to. Bedate manggung. Ciro lu. Kajeli Sabil. Ayo. Hero lu. Ayo kabeh ayo. Oh, mundur. Wah. Ora sama kletek dijupuk wae. Wow. Ayo. Hero lo. Terus. Oh.
Ayo diangkat ceki. Pas langsung iyo. Jiro lu. Oke. Wah, toh Roso. Maju. Haha. Mas, gile lu. Hokongan iki. Kene pisan ora. Gak kuat tuh. Gogol. Nah, ta wis. Wis urung. Numpang. Kurang kalau saya deh cah yo. Jiro lu. Mundur. Hop. Yo terus. Jangan no. Oh. Modong. Terus. Hak telu wae lu. Kayu telu sak montor dhewe ya. Kayak digomak dia kelar kok ya. Jakas Kang Mat anjene. Tapi jakas Kang Mat nek mondol lho. Dandakno kae. Ojo sanom. Ayo. Orang-orang getek sih. Piro Pak poe Pak? Poe piro Pak? Tidak. Delok mau. Tidak. Coba. Pinten? Tidak. 60 apa? 62. Super ya. Super duper 50. Super. Sik le bar iki nyuntik aku. Sik le. Wong loro ora entek lek wis wae. Mbah yang dhisik. Lagi sing ada. Nyalakno ngono. Jos biasa. 5 meter 20. Barangnya super bolo. Ayo, nanti order 50 juta. Ini lho kabeh lho, yo. Ora petok.
Ora dadi malah ancang gawe ne. Tapi tenang sarung tadi golek ora betul. Patus mboten pikantuk Bapak wangelan ya.